Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggian malih kalian penurul ing video pasinaonan basa Jawi. Ing video menika, menika badhe mbabarengani materi kelas dosa ing semester genep. Inggih punika teks cerita wayang Bimakungkus. Sadèrèngé ngaji ing video nipun, sumangga para pamirsa lan para siswa kedah subscribe rumiyin. Terus menurut semangat angin ipun damel video menurut itu nge tunggal ale itu matur suun sadirengin melakut ing video nipun menurut pada nun tersarungnya puno koto wayang meniko puno pokemawan jenis ipun wayang meniko para pemirsa sampun mangertosi cerita wayang Bimakungkus. Nah, menawi dereng mangertosi sedaya, wonten ing video menika dibabar langkung wiyar utawa luwih amba malih saéngga mangke para pemirsa saged mangertosi. Pangertene wayang. Wayang ya iku sawijining wujud seni pagelaran kang awujud drama kang khas. Seni kang kamot sajroning pagelaran iki ya iku seni swara, seni sastra, seni musik, seni tutur, seni lukis, lan sapanunggalane. Jenis-jenis wayang. Wayang kuwi duweni jenis antarane wayang beber, wayang kulit, wayang klitik, wayang wong, lan wayang kulit. Beber ya iku wayang kuno kang gambar wayange ana geber sing bisa digulung saben ganti cerita. Wayang kulit. Wayang kulit ya iku pagelarane nyeritakake jaman kadewataan nganti lakon Prabu Parikesit. Wayang klitik pagelarane nyeritakake lelakon Damarwulan lan Minak Jinggung. Wayang kulit pagelarane njupuk cerita layang menak lakon Amir Amya lan Umar Maya. Wayang wong, wayang kang diperagakake dening wong. Cerita wayang Bimakungkus. Jejer Ngastina dukitaning Prabu Pandhu lan Dewi Kunti jalaran laire ponang jabang bayi kang awujud bungkus. Tan ono senjoto kang kumawa kanggo bedah bungkus. Kurawa uga melu cawe-cawe arsa mecah bungkus sanadyan amung lelamisan bakune arsa nyirnakake si bungkus.
misi ing dewa sang bungkus den bucal ing alas krendowahono. Ing pertapan Wukiratau Begawan Abiyoso kasuanan Raden Permati kang kadherekaken repat punakawan. Kanjeng Eyang kadipundi nasibipun kakang bungkus? Sampun sawetawis warsa boten wonten suraos ingkang sae. Bab menika Eyang andadosaken dukitaning kanjeng Ibu Kunti. Tartamtu sang winases kang pancen luber ing dumati sampun pirsa apa kang dadi lakon. Putuku ngger Permati, mengerti yo njer kakangmu nembe nglakoni karmane. Ing tembe kakangmu si bungkus bakal dadi satrio utomo lan bakal oleh opo kang sinebut wahyu jati. Ing Suraloyo Batara Guru nimbali Gajasena, putra sang Batara kang awujud gajah. Kinen mecah si bungkus sahingga dadi sejatining manungsa. Sang guru ugi ngutus Dewi Umayi kinen gladi kawruh babagan kautaman marang si bungkus. Purno anggenyo peparing ajaran marang si bungkus, Dewi Umayi aparing busono arupo cawat bang pintulu abrit, ireng, kuning, putih, pupuk, sumping, gelang, porong, lan kuku panconoko. Salajengipun Gajah Sina buka bungkus, pecahing bungkus dados sapatemon kekalihipun, kagiat dados lan perangipun. Binanting sang Gajah Sina, sirno jasad sang gajah, roh lan doyo kegiatanipun manjing jroning anggo sang bungkus. Praktene Batara Narada, si bungkus tumakon marang sang kabian dewa, aku iki sopo? Perkencong perkencong warung doyong, ngger sira kuwi sejatine putra kapindhu ratu ing Amarta Prabu Pandhu Dewanata. Sira lair awujud bungkus lan kersaning dewa sira kudu dadi satriya utama. Lan sira tak paringi tetengger Broto Seno Yungger. Rawuhipun ratu saking Tasik Madu kang nyuwun senjata pitulungan marang Broto Seno, kinen nyirnakake raja raksesa aran Kala Dahana, Patih Kala Bantala, Kala Maruta lan Kala Ranu. Para raksesa sirna, sekawan kegiatane saking raseksi wau nyawiji marang Raden Bratasena. Inggih punika kegiatan geni
banyu lan bayu utawa angin. We'll be right back.